Namanya siapa? Nida Nur Aulia. Wis follow nyong burung. Dere. Waduh, pinteran temen. Pinteran temen. Urung, follow ya. Oke. Janji lo ya. Iya. Ora dosa sama nih. Bun, sampai. Pol pengen. Bus. Siap insya Allah. Selat suwi tanya ingin nyong ye. Kulo suun pertanyaan saking Gus Atabek. Gus Atabek suun pertanyaan nopo mohon bebas lah. Siapa tadi namanya? Sinten mbak? Nida Nur Aulia. Gue main wong akeh wong wadon iki. Haid paling sedidit, sedik, segidik apa? Sekedik. Minimal haid bagi wanita lamanya seberapa? Lamanya satu minggu. Minimal kok satu minggu? Oh. Ini gara-gara Gus Tohar nih. Paling sedikit. Ini ben ngerti kabeh. Satu hari, satu malam. Paling sedik. Paling lama. Pripun Gus, ini disohihakan apa orang ini? Satu hari, satu malam. Anak sing lewes gedik malih. Dimoten. Nah, niku nek nang Fathul Qorib ya disebut. Nah, nggih kan? Saatan niku ana wong wadon sing pancen haid niku nyuwun sewu paling sak lah ya hitungan ya hitungan semonten. Ya si ora 5 menit iku lho. Nggih, jadi ngoten niku. Monggo jenengan pun follow Gus Tohar. Nggih, mungkin kula follow. Ya, liyane ya di-follow barang ya. Nggih, niku wonten hikmahnya. Jadi minimal head bagi perempuan, jenengan perempuan. Niki selama usia belum menopause, jenengan lah urung menopause sih. Ya, genom-nom makin head. Head niku minimal satu hari satu malam. Maksimal meniko pinten 15 hari 15. Lumrah atau umumnya adalah seminggu 6 hari atau 7 hari. Niku ben ngerti, nanti pentingnya ngaji niku. Makanya Gus Atabek niku ngongkon ayo ngaji. Kita niku penting banget ngaji. Makanya majelis sebesar apapun kudu dibarengi ngaji. Sekecil apapun kudu ana ngaji. Nih terakhir pertanyaan niki saking kulo. Pertanyaannya adalah berapa minimal daripada nifas? Empat puluh hari. Minimal. Minimal. Senangnya lebih pada mikir ya, mikir. Nifas niku minimnya berapa? Leseng waduh malah orang ngerti sama ini mimen ya. Nifas meniku nopo nifas? Ini pertanyaan kantos, nifas adalah? Darah yang keluar setelah melahirkan. Ya. Minimal meniko lahdotan, sebentar. Makanya nyuwun pangapunten jenengan tak paling wertos. Ngene kula niku wonten darah sing pun jamur. Biasanya karo wong wadon bar babaran, kuwi terus ora gelem salat 40 dina. Nggih napa nggih? Ing mongko kadang getihan us mandek. Kadang getihe kurang metu kur 3 dina. Niki nek telung dina batin nifase nggih telung dina badanipun adus terus make salat malih. Paham niki nggih? Aja dupeh urung 40 dina urung salat jenengan utange kakehan niki. Angel wong wadon genah kadang kaya kowe. Domongi ngayel gini wae nggih. Dasar perempuan. Perempuan niku bingungi. Kadang weruh bocah lanang nganggur jero ora duwe pekerjaan. Kamu itu laki-laki ndak punya pekerjaan, ngapa sih cinta sama saya? Giliran sing sibuk pekerjaan jere ora duwe waktu. Dasar kamu itu ndak punya waktu. Tepuk tangan buat perempuan. Le perempuan meskipun atos niku anten setunggal seir. Wa in qasat al unsa wa in qasat qulubuha fa innaha la takhlu min masyaril adwi wa ru'fah. Sekeras apapun perempuan, dia tidak pernah sepi dari hati yang penuh welas asih. Makane tepuk tangan buat saya. Mriki, Mbak. Tak paringi. Aja didelek gede cilike lho ya. Engger ngesuk sampean mangkat maning insyaallah Gus Zaki aweh dorpres. Engko kala-kala setahun sepisan hadiah umroh. Matur nuwun. Nuwun niku mawon saking kawula.
niki Gus Zaki ajeng nembe.